Mangkono para ratu ingkang mara siba kawis tingal jawil jinawil klesik kumalesik satemah dadya gayeng gumarenggeng mantuk minangka tandha sarujuk nyengkuyung Sri Punta Dewa dadi Ratu Agung nata Ndarawati dados pamong agung ing akasa mega blah nganan ngiring widodari nawuraken kembang lumprang banjaran saringeng amrik kaya nyengkuyung lumadining panunggaling bangsa-bangsa ingkang pinandhegan Ratu Samrat. Inggih ngaturaken panuwun para pinisepuh lan para kadang-kadang Narpati. Supala pripun? Wis tau. Oh nggih, apike wong arep sajen utawa manembang ini ora usah mateni sapa-sapa. Ya mung siji wae wis cukup. Iya mula kuwi. Kanjeng Eyang Wiyasa. Ya piye putu? Lumados sing sesaji menika kula borongaken jengandika. Iya putu. Aku sing bakal nderekake para lenggah sujud syukur nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kuwasing wigati sesaji Raja Suya sesaji tegese unjuk rasa ngaturke panuwun marang purbaning Hyang Agung raja wis ngarani Suya tegese agung. Ya muga-muga sembada kang jinangka rahayu kang tinemu mbabar kerukunan karahayon tumraping jagat raya. Semanten ugi kula Semar ugi nderek ndedonga. Mboten namung jagat raya ingkang tentrem ning Anyrambawana dumateng keluarga ageng PT PG Rajawali 1 Surabaya mliginipun unit PG Rejo Agung Baru ing Madiun. Mugi-mugi anggenipun nindakaken wilujengan giling ing taun menika tansah rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti. Berkahi dumateng samudayanipun kanthi panunggaling rasa lan condonging batin bersama kita hebat.